Abdi dengkule. Kok ora jelas aku ki mau ngomong. Dengkulnya. Eh? Dengkul. Dengkule ngopo? Dengkulnya keju, Pak. Oh. Kan yang duduk buat tumpuan kan, Pak. Jadi dia kayak sakit. Dengkul-dengkul ditetesi lilin ya ngono kuwi. Kok lilin, Pak? Kok lilin? Loh, sampeyan ora ngerti kok. Tapi awake dhewe iki awake keju perlu hal yang banyak. Ya, lilin kuwi tak cetis. Kuwi luar biasa. Oh. Percaya ya syukur, ora percaya ya ngalape. Gandrung karyane Pak Anjarani, ya. Pokoke ingin gara-gara ndudahi Mutiara Kepenekan mau Putri Solo. Aku pas layat neng daleme Pak Anom nyon prisa kali Pepunden Abdi yang mengaransemen adalah Pak Suwito Radio. Duetnya sama siapa ini saya? Oh, AA. Oh. Oh iya. Baik. Iya dah. Kok tumben panjenengan kok mood nyanyi? Kok mood nyanyi? Ora biasane kowe to sing anu. Hah? Sing nyanyi. Sing nyanyi no. Maksudnya mood itu bukan ya, Pak. Maksudnya mood itu ini loh, punya keinginan. Nah, suasana hati. Siji ndelok musuhe sapa, loro ndelok lagune aku apal apa ora. Lah goro iki apa jenenge wae sapa lah gor ira mbangir gor bangsa ngono kuwi ta karo iki piye ngono ki apa. Iya. Oke. Mula kan ngono yo diaturake yo. Gandrung binong nawang sih coba kaya apa yo.
segunung wong yang lagi naksir rapat doyan barang loke sekian lagi toke apa-apa tuh apa-apa tuh napa niku wau om saya alas kandel ya duweku sing menggairahkan aku Wapang jebret ya duweku mestine ono sing duwe mestine ono sing duwe mestine ono sing duwe Angger ngerti